Oh, kembali lagi bersama aku Queen Sainem Official di sini. Host cantik Ratu Ijitnya dari Jawa Timur Blitar, guys. Aku ki duwe unek-unek, duwe eh, sharing sharing ya, sharing unek-unek maksudnya. Sharing unek-unek iki cucup vendel ku guatel mergo suwi ora ngemiki bayi umur 40-an tahun. Saya masih mendambakan untuk duwe bayi umur 40 tahun ya. Pengen banget ngopeni bayi. Lek ngopeni iki bayine kon ngopeni mbokne sih. Tapi lek dari segi bendinane asupan gizi tak weki gizi. Lek butuh nutrisi dari susu ya tak susoni. Butuh protein ya engko tak proteini ya toh. Dipeperi. Dipeperi. Ngerti kan maksudnya? Suwi saya nem iki ora ngempengi bayi umur 40-an tahun. Pendele kadang ki koyo guatal minter-minter enek enggak sing duwe pengalaman nang kene padha koyo Sainem. Lek duwe padha koyo Sainem tahun-tahunan enggak ngempengi garangan, tahunan wis ora kambon kaya ondol-ondol. Silahkan komen di bawah, kita saling berbagi, sharing apa sih unek-unekmu, apa sih rasane suwi adewe normal, terus pengen suwi ora mambu ondol-ondole cowok, terus sing adewe iki pengen ngopeni bayi 40-an tahun, pengen ngemiki bayi ki mang umur 40-an tahun, suwi ra ngemiki iki rasane kaya apa, lek suwi ora mambu dolanan ondol-ondol kaya apa. Tapi lek Sainem sih ojo penasaran ae sing tak jawab. Sing wis dijawab nggak mau di-spill nama ya toh, mungkin izin kali ya. Karena sing takon ngene iki kreator gede. Kreator gede yang penasaran dengan Sainem. Oke, tak jawab Mas. Nek pengen ngemiki pengen banget, bahkan halu ya, bahkan halu pinginnya dengan kamu yang ganteng, yang manis, yang aku suka, yang aku sayang tentunya. Tapi sejauh itu tidak mungkin. Terus nek pengen mencari pengganti posisinya itu ya pengen banget gitu, pengen banget. Tapi belum ada yang cocok, kriteria Sainem belum ada yang masuk menyentuh hati gitu, yang belum. Lek cowok ku akeh sing nyedeki Sainem akeh banget, tapi sing klik nang atiku, aku sing srek itu belum ada sama sekali. Terus koyokno suwi ora mambu ondol-ondol. Sainem suwi lek aku nek nggak mambu ondol-ondol, nggak mambu sekalian, colvik, ngerti kan colvik? Ben itu ile nggak gatel, iku colvik, engko lek colvik iku nggak bayangne ondol-ondol, nggak kepikiran ondol-ondol bae nggak kepikiran. Karena apa? Enjoy dengan colvik, tapi engko lek mambu ondol-ondol, kudune mambu ondol-ondol terus. Colvik iku nggak penak. Gitu. Terus mambu ondol-ondol terus koyo nggak puas. Iku pun kecewa berat. Gitu koyokno getun, nyicil ki getun kayak gitu loh. Kentui kok getun ngono. Nek nggak puas karo ondol-ondol siki mang gitu. Jadi kalau nyicil ki guguten banget. Jadi yo ngono kuwi, lek enggak sekalian aku ya, lek yo sekalian kayak gitu. Tapi akhir dino-dino iki ya toh, pirang-pirang dino iki pengen ngemiki bayi umur 40 tahun. Pengen banget ngemiki iku, pengen duwe bayi gedhe ngono, duwe bayi gedhe sing gak goblok. Kriteria Sainem iki wis bolak-balik tak omongne ya toh. Sing pemikirane sing cerdas, sing kuat ngicli. Lek untuk sekarang ya kalau wong kuat sak kuat-kuate ngicli posisine umur 40 lebih, 40 sampai 45 itu sak hiper-hipero masih wis melemah kaya aku. Maksudnya ya enggak melemah sih, berkurang lah. Terus sing enggak pemalas. Terus uteke iki sing berjalan, ora beku. Kayak gitu. Terus intine iki enggak pemalas, terus ya manuke ondol-ondole gede.
Ya gedemu aku sing cilik nggak enak, tahu ngicipi sing cilik gak enak sama sekali. Terus tapi lek sing mantanku wong Tegal kae enak juga sih. Tapi ya bocahnya ganteng. Tapi ya ngono lah gak jodoh. Karo si Inyong-nyong cah Tegal gak jodoh. Lek nek sing pengen ero mantanku cah Tegal iki fotone. Maaf ya Mas. Jenenge duduk Rianto ya, duduk tanggoku cah Bangsri iki duduk jenenge iki asline iki Dian Lana. Jenenge Dian Lana, nang grup band-e celukane Ria gitu. Lek Dian iku kan koyo cah wedok kayak gitu katanya seperti itu, tapi bocah kok Tegal. Duduk tanggoku sing Bangsri engko kae sing ngomong ki Rian cah Bangsri, oh duduk kurang ganteng. Wong elek wes. Wis ngono ae. Wis tak jelasne ya Mas, disimak baik-baik kata-katane Sainem. Di akhir ki mang bukane pamer mantan, ya intine iki mengenang si icilikane. Pas nang Hotel Mega karo Alexander Semarang, Tegal. Aku pernah nang Tegal masamu, Cuk, demi ondol-ondol arepe tol. Wis ngene boloku terus sampai waras mergo waras menyakitkan hati dan mengecewakan dada. Ojo lali cilik sayang.